Yayi Puntadewa Sekadang. Lah menika yen tata gelar wonten negaring Astina jalaran Koko Prabu. Menika sampun dhaup kadangipun Yayi Yudana kang mapan wonten negaring Astina. Mangkono Yayi. Lah dalah. Jagat Jongestu Kara Manik Brahmaja Dewa Grawati ilah dalah. Prasasat iki gawe sampeka kidul ya. Mula kang saka kersane siadi aku manut saking kersa Paduka Koko Prabu ampun ngantos gedang. Paduka awrat Pandhawa napa awrat para kadang Sata Kurawa. Nah, yen to awrat para kadang Sata Kurawa nagaring Astina cekap boten dateng ingkang rai Paduka. Kula boten badhe nderek cawe-cawe babagan Koko Prabu samangke. Mbok menawi wonten muga-muganipun. Yen to samangke awrat dhateng para kadang Pandhawa mliginipun Yayi Puntadewa Sekadang ingkang rai tancah nyanggemi menawa dados kesa dalem Koko ilah dalah. Jalaran ora kaya mangkono aku wis duweni prastiya marang para kadang Pandhawa mligine Yayi Werkudara. Jalaran ora ana prabedane yen to Werkudara karo Mandura iku prasasat yen to para kadang Pandhawa mligine Yayi Werkudara iki isih tunggal darah marang Praja Manduraka ya kuwi ana ing Praja Mandura inggih Koko Prabu. Nah ingkang mangka antarane Baladewa lan Werkudara mligine Kakang Senggana kang mapan ning pertapan Kendari Sada iki persasat tunggal bayu awadene Yayi Puntadewa Sekadang. Yo, aku bakal ngabotake marang para kadang Pandhawa. Yen kados mekaten Koko Prabu ampun ngantos kedangun. Daya-daya samangke. Inggih rayi nderek Paduka Koko Prabu Baladewa. Mangkono Yayi. Ana ngendi wae aku bakal ngupaya marang Yayi Werkudara. Nadyan sampun ana nangkuk lak-lakaning naga bakal tak upaya. Nadyan ana madaning sun bakal tak upadiyahi. Yen to kersa mekaten matur ing panuwun ateges Koko Prabu nyanggemi darmaning kawula kelawan Gusti kadang sentana wonten negaring mangkono Yayi. Kepareng saking menika mongko semangke kula trimanekung Mujabrata sareng-sareng daya-daya mangke saged pinaringan tata tititen para kadang Pandhawa mliginipun Koko Prabu. Mangkono Yayi. Tata pitana rampung sabdanira Sansrinata ing negara Ndrawati ngrangun sabda Brahmana Raja sabda pangucap Brahmana Ratu gedhe panguwasane ngandika saklimah datan wolawali waratati ancak negari imbane cang pindha mangsi kang temetes wonten blancang patra setotan bisa lumebet teka mangkono tindak Nalendra Ndrawati kadhereken bancani parekan Byada Srimpi Jusaka Mandrawa tanya binayang bayangkari tindaknya.